Sugeng panggihan kalian renungan batinan Gajah Perantara Setupahing selangkung April 2026 kacawisaken dening Yono saking Pepantan Blukerto kanthi jejer rikala swarga asurak awit karana kowe lan maosan kapethik saking Injil Lukas gang 11 ayat 1 dumugi 7 ingkang mekaten surasipun. Para juru narik pajak lan wong dosa padha sowan ing ngarsane Yesus ngurungake piwulange. Para Farisi lan para ahli Taurat padha grundelan pangucape. Wong iku kok nampani para wong dosa lan mangan bebarengan. Panjenengane banjur paring pasemon mangkene. Sapa panunggalanmu kang duwe wedhus 100, mongko ana siji sing ilang. Apa ora banjur goleki sing ilang iku nganti sak ketemune? Sing 99 ditinggal ana ing ora-ora samun. Lan menawa wis ketemu, nuli dipanggul kelawan bungah. Sarta satekane ing omahe, banjur ngundangi mitra-mitrane lan tangga teparone sarta padha dikandhani. Payu padha barengan bungah-bungah karo aku, sebab wedhusku kang ilang wis ketemu. Aku pitutur marang kowe, ya kaya mangkono iku ing swarga bakal ana kabungahan gedhe. Marga ana wong dosa siji kang mratobat, luwih kabungahan kang tumrap wong 99 kang ora usah mratobat. Para sedherek kang kinasih, waosan kita ing wanci menika nyarusaken lelampahan rikala Gusti Yesus dahar sesarengan kalian para juru tarik pajak utawi pemungut cukai lan tiang-tiang dosa. Rikala tiang Farisi mangertosi kedadosan punika, lajeng sami ngedumel. Tiang punika kok nampani tiang-tiang dosa saha dahar sesarengan. Awit punapa? Miturut kaptisanipun tiang Farisi, para juru tarik pajak punika dipun anggep tiang dosa. Pramila boten pantes dipun srawungi dening tiang-tiang Yahudi. Mangertosi kawontenan punika, lajeng Gusti Yesus paring piucal kanthi pasemon bab wedhus ingkang ical saking antasipun 100 wedhus ingkang wonten. Lajeng saking mriki wonten 3 bab ingkang saged kita sinaoni. Ingkang setunggal jiwa punika gadah aji ingkang ageng wonten ing ngarsanipun Gusti Allah. Menawi kita gadah 100 minta, lajeng ical 1, tentunipun secara umum kita badhe menggalih. Mboten napa-napa, mung 1 men kan taksih 99. Ananging kepinginan kita mboten mekaten. Ananging malah ninggalaken ingkang 99 lan madosi ingkang 1 ngantos kapanggihaken. Artosipun, Gusti punika mboten nyitang kita kanthi kalkulator. Kita punika sanes turahan utawi angka statistik. Kita punika setunggal pribadi. Menawi ical, Gusti badhe ninggalaken kamulyan ing swarga kagem madosi kita supados wangsul malih dumateng ngarsanipun. Lajeng kaping 2, inisiatif Sang Pangon sanes mendo. Biasanipun mendo menawi kesasar utawi ical rikala dipun ngen punika boten saged madosi margi kangge wangsul. Sagedipun namung mengembek-embek lan sangsaya adoh dados sangsaya pangon ingkang madosi lan murugi nedahaken margi kangge wangsul. Lan menawi sampun kepanggih boten dipun gebuki nanging dipun kindhong lan dipun asta kundul. Kadidene kita manungsa menika saged slamet uwal saking bebendunipun dosa. Boten amargi kita manungsa ingkang mratobat rumiyin, ananging kita saged slamet amargi Gusti Allah ingkang langkung rumiyin madosi kita kanthi manjalma dados manungsa
mati kasalib lan wungu saking antasipun tiyang pecah. Menika sedaya amargi kangge kita manungsa. Lajeng kaping 3, tanggapanipun swarga pesta sanes paukuman. Sang pangon punika wangsul kanthi boten lajeng kendel kemawon. Rikala manggihaken mendo ingkang ical. Ananging lajeng ngempalaken para mitra-mitrane dipun ajak seneng-seneng awit mendanipun ingkang ical sampun kepanggih. Gusti Yesus mungkasi piucalipun kanthi ngandika, "Mekaten ugi ing swarga ugi badhe wonten asurak-surak awit karana setunggal tiyang ingkang mratobat." Lajeng pitakenan panyuros ing wanci menika, inggih menika ingkang setunggal. Kita menika kados dene mendo ingkang sasar utawi ical. Punapa mendo ingkang 99? Kaping 2, punapa kita menika sampun dados mendo ingkang sae, ingkang tansah mirengaken saha manut panuntunipun Sang Pangen? Sumangga kita wangsuli pitakenan-pitakenan punika wonten ing salebetipun manah kita piyambak. Semoga kita ndedonga. Duh Gusti, matur nuwun awit paduka boten etang-etangan menawi kawula ical. Paduka madosi kawula menawi kawula sampun wangsul, agem kawula madosi sederek-sederek kawula. Supados ing swarga tansah wonten pesta awit wonten ingkang mratobat. Amin.